Mboten enten? Oke. Semapine kersane Gusti Allah. Hup. Nggih. Dereng siap nggih? Nek durung siap tak selingi tayuban rakitang pisan cocok. Oke, kalau wonten sing ngersake rabi dulur saking Mbah Supat, siap engko dimetokke. Sabar ya Mas ya. Alah, bocah bagus, pinter lah. Bagusnya salim sik karo aku ayo. MBG-ne mbok jipuk urung? Jipuk sik MBG-ne lho ya. Nggih. Menika mangke dikersake. Lah iya. Rabi dulur. Engko metoke nderek Iwondene mangke ingkang kepaji nderek minggah panggung wonten Bos Kotik, wonten Lek Ngat, Pak Chelsea, Pak Supat, Pak Put, Pak Kuncung, Pak Sikek, Pak Mul. Pak Mul ya nayu barang iki. Nggih jangkep mangke wilangan wonten 8 gendhingipun Rabi dulur. Oh enek. Wis santai mawon, santai Mas, santai ya. Penting jenengan joget ya. Alah bocah kok bagusin. Jenengan tiang pundi Mas? Daleme di rumah ini. Oh Dokoro. Ya kidul kono ya Mas ya. Iya. Bocah ya muni iya kok. Monggo rabi dulur metoke nderek. Ning kono malah ayo. Meneh kok. Monggo Bos Kotik, Lek Ngat, Pak Chelsea, Pak Supat, Pak Put, Pak Kuncung, Pak Sikek, Pak Mul niki wau rabi dulur pamundhutane Pak Supat. Nah, enggak Pak Supat? Paranggono sekawan jumeneng sedaya pamundhutane mekaten. Kirang sekawan. Kirang setunggal Pak Put, Pak Kuncung, Pak Sikek, Pak Mul. Yo nika siap. Irama dadosa banana campur sari. Jangkep paraga piniji beksa wonten 8 irama dados.
njaluk rapi karo tanggane wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake urungake akeh wong liya rapi dulure walik cok ayo yo aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren ingat sakit kabak tulisan warna abang manggai sayang jenenge gubuk asmara biyen ate kanggo andung tresno tanam betenang tanam saya marani aku kowe dadi karawan maragare Banane nyampur sari Inan AGS DP Audio Fikri Lekam Professional Video Shooting minangka walike Sampurca minangkani pamundutan kula wonten Lewung methoke momong alon-alon waton klakon dituruti sing kepenak ya lah kualik to lemu geret nyong malah ora sida kalap lemu geret kualik kok